Ayo Dek Afin. Dek Afin lan ugi kanca-kanca sing ati-ati sesarengan turangga. Turangga kuda budaya. Iki ayo. Iki kasusul dening panjenengan Mas Jabrik. Lan uga ingkang sakwingkingipun wonten Dimas. Sing siji iki sapa iki? Wah, pangling aku. Ayo ngira sing ati-ati lho. Ayo Dipin sing ati-ati anggone makarya. He ho he ha he jan. Lah. He ya. Dolo. Ya, hop hop. Jos. Hai. Hoka. Ayo. Ayo, ya. Sing alon dhisik Mas Jabrik, aja mundur-mundur, rada ulun sithik bae. Yo. Oh, sira makarya dening Dimas yo kerwe. Uga budaya. Ayo. Ya iki lah, ayo. Os, jos, ayo. Nah, au, yo, kono wae ladalah. Wus, iklah. Ojo dhuwur-dhuwur ya Mas, ojo dhuwur-dhuwur. Ah, lo. Ah, ha. Yo, hey, ayo reken, hey, gitu nih, selamat Ibu Bapak Kapolsek dari tim keamanan Kecamatan Kauman, matur nuwun rawuhipun wonten ing dalu punika, derek-derek mengamankan pagelaran wonten dalu punika. Ayo, Ridu mawur tengah rame tetakan ya putulong wara prajite rakata ingkang adha layu sepi ayo alon-alon di Afin lan uga sesarengan Jabrik Regem lan uga Dimas ya Pak. Ridu mawur pengarame tepakan ya mutulong wara prajite rakata ingkang adha layu sepi
Katon bagus bagus. Oh. Ayo. Oh, John. Oh ya. Oh. Bagus tenan Wan Kowe. Bagus tenan kira. Ayo. Yen kaya mangkono bebarengan padha dipun pirsani ya. Ayo. Kula boten Mas. Kula sampun saestu Mas. Mas JB boten bareng akal sami kok. Hey. Yo. Hey. Hopla. Yo. Yo.
kelingan aduh dek aku sing luput cobi jeruk renget bangut wong ayu cobi semrawut sosor bebek disosor mari salai dewek mohon disori besok-besok ndak lagi-lagi yo hae yo oh samya amulat bisa seneng atine kepenake jogetane ayo Cil
ya. Hae, oh ya, ya. Hae, oh la, ya. Hae, oh ya, ya. Hae, oh ya, ya. Oh. Awas aja. Ya. Yuk. Oke.